Permesa, selamat sore. Jam berapa ini? Mau maghrib. Email kanyepen nggih rapi tak terno mau. Karena kami sibuk dengan urusan wis tak terno ae. Dilawis terus diisuin dari jam 4 mau. Ndak mulai kok tak terne dhewe aku. Ya ning iki. Wanyep nduk samu. Koyok anu AC ini 4 liku. Wah. AC ini banyak. Ojek apa piye? Ngecek. Ayo nang ngecek le. Iki mangkal nang kene kok lek dames. Ora ngecek. Sing ngenteni Mbak Lis entuk tak. Ewangane nggowo, guys. Ben gak kangepen walaupun sehari nek ora nganggo kasur lantai ngene ya tak tutuk nang ngger sing kuat sapa. Dicilikne yo gak iso balik neh. Duh. Nek ruangan nggonku kae sing nomor 1 iki aku jek iso lho iki alate beda ning gak mudeng ya iki. Ini ngenteni Mbak Lis, guys. Oke, mau tak Jessica. Lah wong iki jek nenggone Mbak Ida kan. Nduk aku apa jenenge ku? Apa jenenge ku? Terno aku meneng ngono. Nggih, Mak. Nggih kok. Terus lisanu. Apa jenenge ya terus aku kok bingung dirasani kayak bajil 5.000 aku dadine kok gak anu. Pripun ngojek? Mboten apa pundi pamane? Ngecek mboten? Yo biasa anu tolone. Ya mek damis. Ngecek monggo. Tang pundi ajeng? Sepeda kok. Alah sepeda tinggal. Lah kok siji kok sih. Ayah. Lah kok ayah duwone. Ayah. Ayo guys, tak iwangi. Akeh. Yo ngajak aku mah. Iya yo anyep kok. Guys, kempet dhisik. Aku iki anu nduk lah piye? Bateraiku matek lho, Mak. Ora apa-apa, Mbak Lis iso. Engko make anu iki aku ngono. Lah ndak wis kanyepen ndek awan wis tak. Ya wis dhisik. Ya saiki TikTok-e mesti lak yo nang ndi yo. Ya iki Mak. Mak niki nggih. Walah yo. Mah, kon ngojek mah. Salah sapa mau kon ngojek. Kon ngojek mah gak foto trai. James gak jelas kok. Ndek mau dianu mah. Ojek 5.000. Mantare kon nggowo ayah. Ayo foto ora? Ayo. Oke. Mbak, masa serius Lah terus video nang dia cak baru ora aku kaya weruh masa semak foto anake rodok kae kon ngecek mau titen. TikTok-e tak delok iki to. Lah tapi aku ngecek mau. Lah iya gak Lho, Mak, digrumbengi, Mak. Pencinten. Oke, Mak. Cek. 1 2 3. 1 2. Esnya aku potokno kenen. Walah. Foto-foto ya. Ini aku tak kayak sami padha pisan to, Mas. Nggih mboten napa. 1 2. Aku TikTok terus ya dulu Mak Damis nopo. Iya. Oke, matur suwun. Sehat selalu ya, Mak ya. Amin. Anu asisten. Walah. Biar begini Lek Damis juga punya asisten. Lah nggih. Asisten. Allah lah ya. Ya wis ya Allah. Ya wis iki Mak lagi OTW ning ruangane ya guys ya dilanjut nanti. Bedek sama. Aku asli Pak Muhammadiyah.
Iki asinnya mampune kayak enak. Pengok. Asinnya pengok. Jarin. Mak Rifaida Raja Wahidah jenenge ruangane ki RRR jenenge boten ngomong krungu Rayah Rakinah Rumiah Rukini jenenge Bang Rukini malah Rukini tanggal pokoknya ruangane RR ya sekarang coba kan mandok Mata aku mbok tinggal Jadi dipencet no iki lho Kak. Alah, kok salah sapa kok bukan munggah medun. kok alah nang omah ora enek lip kok beneran wes guys kita pulang dulu wes ya kok ndang munggah nih wes ya guys kita pesen Jalan? Apa dengan? nasi goreng Perang apa para penat? Jadi Cilacap kok. Cilacap. Cilacap. Asli Cilacap. hampir disik guys lapar Nah, Cilacap. lanang apa wedok? Wedok. Wah, berang kilo? Apa telu? Iya. Ini berapa isi? Kerjanya marai tumpuk-tumpuk jaran banen apa pekerja keras nih. Hutan guys kalau. Campur apa? Terus leso. Terus ya. Soalnya namanya kan rosso. Rosso. Sat. Rasat set yora. Dapet. Ini tak bersih ya, lagi cuci. Tapi kotoran masih kurang. Ora dicuci ya ora Kalau apa. di sini kayaknya ada sih kurang. Masa? Walaupun bersih ya. Iya. Jadi diubah terus ya, setiap masak satu ada rosso. Persiapannya kurang guys, mau enek wong apa mau dan goreng kemelok wes gage pira Sosis kalau teh 35. utang ya iki ora bayar iki bakule
kotak. Ya. Ya, yes. Judulnya ora. Ya. Kayak bakule ya tuku guys, yes. Lembar ini 15 juta. Iya le, makasih ya. Terus muga-muga laris le. Salin itu. Iya le. Manu aja. Ndi wonge? Salin. Salin kono. Del-delno. Ojo kondo-kondo sih yo. Ojo kondo-kondo ke manu arek lho konangan kabeh iki. Modelen mo. Ngene iki tambah kerupuk ya manis jane. Ora kober terus bakule. Wis, guys. Tekan omah rapoe tak tulang. Aku ngidam. Sego goreng pete lho, ya. Sampai kecirit. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ini tuh orang nganggo apa-apa ini ya. Bawang di cak. Wes. Kayak kecap karo apa? Bumbu tak itu sini ini. Masakan apa sih restoran? Masih enak ini ya. Ya Allah, pintar olah-olah. Enak nggak? Ini kan tuh nomel. Enggak mak. Oh, aku jadi pengen cukup. Nggak unik enak parah man. Kok ini mak. Jadi loro itu 35 itu 20 ya. 20.000 katanya. Nah, kok goreng biasa ki mak 11.000. Nggon kan 11.000. Wong nek pinter larang regane. Tetep digoleki wong ya. Mergo ndekne Mas wis duwe ilmu saka restoran digunakno nang kok desa iki. Sama guru. Cuma kene krupuke. Kandel. Tak tolong anune buka li, panas li. Lawange buka li. Oh, ini buka. Iya, jajal. Oh. Minta tolong. Arep dipancing. Ya ada. Yo. Wih. Pak, urip aku mbok siksa kowe kena oleh Pak. Ya Allah. Apa tindakku kok aku mbok loro ya Sumuk Pak, sumuk lho Pak. Omahmu ngukep lho aku tak gawe konten kok tak tutupe Pak. Ya Allah, bareng ana sabar. Pokoknya lanangan iki mbek wedokan iki mesti tukarane mesti nggih. Tapi yo kudu ngono mau. Wong wedok pengen nglawan, wong lanang pengen nglawan, wis. Bar yo wis. Apa ditindakno ki mesti kler. Tapi yo tak barno nggih. Wis ta. Arep suto bar yo bar. Kadek mumet tinggal. Mikir engko balik mumet. Yo dilawan, tadi yo alhamdulillah. Wani ora apa-apa. Bar yo salah. Dianggep angin sak jabane, entut sak jabane suwal, taek. Yang penting badhok. Terus ini juga ya. Ambukus badhek. Badhek boyak, Mbak. Aku ora urus pokoknya. Esuk ngono ya. Dan ambuku koyo batang.
Ngurung diseni sego inggih, diseni sego ya gak patero. Nang bawahnya. Lupa bebek. Iya kayak kono. Oh enak ya. 20.000 dirasakno yo. Pancene yo. Masakan restoran dia yo pinter. Itu orangnya juga ilmu kan. Aku ndek kaya yo ilmuku yo ngene wae tak cakno. Dadi bakul nok ya. Tapi tong dari bakuli gak oleh muni bangkrut, gak oleh positive thinking. Lomboknya ditata ora ulekan ya, pinter tapi kok enak. Lah wong ini goreng sego kemedhul lak wis darani sangit ya. Pancen yo sangit tapi enak. Ini juga nanti kita makuran bebek nembel kayak iya gelem deh terus apa yang mandila Pak Anki yo moh wongnya kudu lorong ya gitu deh. Mungkin dulu joglo Mas Pak Im dijagakno jari malah dinggo dhewe. Ya wis. Ya wis. Piye karepem? Tak jagakno pas aku nek diwehno aku dadak men dinggo dhewe. Ya piye ya wis ya. Wong ndek wis pasang kumbung nang kono. Jare ndek aku ki jagakno kowe lho. Malah kula mboten penak mah. Mungkin ndang kurang marem. Jane iki aku ki yo piye-piye nek gaweanem ki yo wis marem, tapi yo wis mbok dhewe yo wis aku. Ya sesuk kan hitar jan dulu. Golek kayu. Dari Arifin kok nek polisi menggok berarti yo anu mak sing tak konten ndek ini. Lah kuno iki arek pesen-pesen kayu netok iki. Lah kok dineke entek waken. Engko nama mengke kula ceke, engko kayune telas pinten, anune pinten kula sing anu yo wis. Aku ki jane yo pesen tenan yo ora ketolan aku. Tapi yang berhubung juga Mas Pak Im dhewe ya. Kancane ndekne kae munine iki ngene. Ajeng kula nggih dhewe, Mak. Nek jenengan butuh nggih. Anu mungkin riyen, meni ngono. Menene mangke riyen. Ditingali riyen mungkin nek anune piye bareng kok suwi orang ngebel ra apa kono didarani aku gak sida. Aku iki wedi nggih ambek wong dhuwur-dhuwur wong pinter-pinter iki engko dareng ngebel aduh pecele matan makku. Wedi bareng ngono iki dilalah ki yo tak belmu wong ngono. Nggih tingali yang tapi ki jenengan gak tau kurang seneng. Ajeng pulang ke dhewe. Ya yo wis. Yo wis. Ambek tak nang. Besok lek gelem nang dulu. Sampai kena sama apa-apa. Besok tak beli. Langsung aku sekolah dhisik. Kan parane Mbak Nur. Tuku-tuku jangan yang harus tak kau nunggu nih rapat tuku jangan yang Mbak kok Pak untuk jangan
Paling ini mana asem-asem dulu kalau nggak itu kok asem-asem. Kami sih kira si mau yo, pete itu mau dipangan. Lo pak singgungnya Rafael, pak kerja semua murah-murah. Jauh. Ini. Petelnya apa? Apa ini? Mak anu ya, iwak. Aku ki pengen iki mami sithik inggih sampo akal. Tak nek krasa enak ngomong wis sih. Lah mbok cawis yo lek piye lan kan ngger aku nggon wong akeh. Napan bocah-bocah ki akeh nak matan ora masak mesti bingung. Tak cawis-cawis yo mek sing linek-linek piye nek. Coba ini Jessica enak kan? Kalau ini lihat sebelum berbuat enak aja. Si Jessica ini pintar olah-olahin ya kan? Tapi bojo sing dibojo. Muka-muka yang cepet jodohnya dok, saya tulis yang dibojo. Ya pintar olah-olah. Aku tuh seneng balung-balung gini. Tapi ini neng wis sering ya. Gak koyo lek sering. Iki yo enak tapi gak kok lek sering. Wah, lek ya. Jadi sekali sama hok pintar olah-olah. Banget. Tapi lek sering lu enak nanya. Bumbune wireng ngono lho. Iki bumbune abang. Dari aku gak oleh mantra sih. Aku sarani terima kasih gitu. Tapi iki aku wis tahun loro iki wis tahunan gitu. Zaman Mas Arifin nang Jogja kae aku wis dikei obat lho, entek loro tak nggo yo ora piye-piye. Mbok obat apa kae, mbok kirimke lho Nduk. Asam yo ora piye-piye. Terus kirimnya pikang suwang. Lho ora piye-piye. Mentek sitok. Harus jek sitok. Karek sesuk nduk dokter. Yang penting berusaha wis ya, Nduk. Lek sing sawo ini. Bumbunya ki cek. Kalau enak kecap-kecape ngono lho, Nduk. Iki kecape gak enak iki sekali. Wis bumbu apa iki? Terus lombok rating pelorok ngene. Iki kan aku master chef. Master Maido. Dasi sekali wis inu. Tapi jek inu lek Sri. Lek Sri kan kulino masak enak Padang ya, Lho. Kawin. Ya sih kali. Belum kan masak apa kan? Apa itu kan? Yang kau masak kan? Ya ini. Masak apa nih? Gak ada yang nanya kan? Nih sar kan lo? Apa lah? Tiga pemirsa deh ini apa lah? Wah enak ini ya pintar ini kan.
Ini mau wae diapakno iki kok iso empuk. Oh, pedes ya. Kamu tak buka gorengan, mau sego dikirimi. Enggak, kalau dia anak cilik pada air. Cilok na adik-adik mbak ya. Aku kini anak wong loro iki sam langsung bayang awakku dhewe. Dikek-keki maksudnya dikirimi kemul, dikirimi bantal, aku seneng kumboy kan. Tak mau langsung nganget awakku kan kok ruangan ngono kuwi kan anyep ngono ya. Nah ini besok ada aku mah cuma dalik damis nih ya perasaan jaluk foto badek aduh kan aduh sekedar jono sengkangan cedak rezeki jono premi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.